Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih mugi dawuh saking panjenenganipun kula sami ing niki badhe nderekaken nggih menika panjurung donga dumateng ngarsanipun para lenggah sami nggih menika ngepiaken dalengkan mugi-mugi tansah dados putra-putri dalam ingkang murakabi misuwur lan sedayanipun. Wali syafaati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bil qoli hajatina wa hajatikum mugi-mugi dados putra putri saleh-saleh harus dadosaken dalang-dalang ingkang murakabi lan dados misuwur lan bali syawat. Al-Fatihah. Wa bihi nasta'in urdunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yumafinika fi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama wa'adzim sultanik. Allahumma yassir umuruna fi tuqli hajatina wa hajatikum. Mugi-mugi sedaya tasakuran tansah jinangku ing Gusti. Allahumma nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzu bika minar. Allahumma hasil hajatina wa hajatikum. Allahumma hasil hajatina wa hajatikum bil qoli hajatina wa hajatikum. Allahumma nas'aluka bi ridhoi hajatina wa hajatikum. Allahumma yassir umuruna fid dunya wal akhirah. Bil qoli hajatina mugi-mugi dadosna putra-putri saleh-salehah lan dados putra-putri para dalang seniman ingkang kawentar wonten ing alam praja menika nulisung mabaripun para lenggah sami. Allahumma nas'aluka bi qoli hajatina wa hajatikum ya arhamar rahimin. Allahumma firli wa liwalidayya warhamna kama rabbayani shighra. Wa bil khusus ila rohi sedaya para luhuripun dalang Yogyakarta. Wa bil khusus sedaya para luhuripun dalang Yogyakarta. Dan mugi-mugi dadosna putra-putri ingkang saleh-salehah lan dadosna putra-putri ingkang murakabi wonten ing alan praja menika lan boten dalang-dalang ingkang murakabi sedayanipun. Allahumma yassir umurana fid dunya wal akhirah. Allahumma nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa hidayatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taqatan fil maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alina fi syakaratil maut wa najata minan wal mudali syab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Su'iyati yasifun. Salamun alaihi walhamdulillahirabbil alamin. Nggih mugi-mugi adik-adik putra kula sedaya dalang-dalang seniman ingkang murakabi. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Mugi-mugi donganipun kabul. Dipun diijabah dening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Nek aku bar amin-amin ngono. Amin nggih. Nika matur nuwun dumateng Bapak. Kaum ingkang sampun nggih. Tidak lupa kita harus mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Bu Agnes. Bu Agnes. Tepuk tangan buat Bu Agnes. Nah, lan ampun kesupen ugi matur nuwun dumateng Bapak Bimo, Bapak Bayu, Pak Bayu, Bapak Heru, sampun selalu mendampingi kita semua dalam 1 tahun ini. Ya 1 tahun, kita udah genap 1 tahun. Alhamdulillah. Iki channel Dalang Seno, mantap. Tetap ikuti kita semua. Ya, nggih. Salah pun potong tumpeng Mas. Potong tumpeng. Nggih, niki dalang-dalang sik badhe ngayahi Mas rodok rono wae, dhewe rodok rono wae. Ndak kena perbobo. Ya engko. Sak rono nah. Nggih. Mi apa tenggel. Lah iki aja tidak-idak, Ding. Bim. Nah. Nggih. Nggih. Menika monggo kacamata. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ulang tahun, bahagia sejahtera, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, bahagia sejahtera, selamat ulang tahun. Tepuk tangan. Alhamdulillah ya Allah. Amin. Sangat meriah di malam hari ini. Nggih, sangat meriah soalnya spektakuler Mas dalange ono Ya. 5. Iya, 5 dalang. Lima Anniversary ya. Anniversary pokok men. Niki dalange Mas Nggih, menika wonten mengke ingkang Mengke. mengke nggih. Lampane napa Mas? menika babat napa Mas? Ya bener Babat babat alas alas toh? nggih. Nggih. Babat alas Wonomarto. Wonomarto, nggih. Nggih. Nggih menika dalange sinten mawon? Menika dalang dalu menika wonten 3 Nggih. Mas Gading Pawukir, Mas Bimo Prasetyo kalian Mas Ampun Dani Mas Irawan. Loki. Oh, nggih Ki. Badhe mayang Ki ngoten. Ki dalang. Ah nggih Ki dalang. Ki Gading Ki ngoten Gading. rak wangun to Ki Nggih. Bimo kalih Ki Bimo, Dani. Ki Dani, Ki Resa. Ilah. Hah? Dumbeh payu mayang sok ngono kuwi. Ora. Amin. Aku mau jane maca mangku kudu guyu wis rasa. Nggih. Menika kala wau acara tasyakuran potong tumpeng Nggih. dumateng Bu Agnes, Pak Bimo, Pak Bayu, matur sembah nuwun sanget. Dene acara ing salajengipun nggih menika Ringgit Purwo, 3 Ya. dalang menika. Kowe ora pengen ndongake iki apa ngono maksude iki ndongake iki semoga apa ngono. Iku goro-goro. Oh iya wis gara-gara engko munggah neh ya. Nggih. Nggih, salajengipun monggo Mas Dalang Nggih. minggah mawon kanca-kanca turuk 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 turuk. Nah, nggih, monggo. Nggih. Kula minangka pranatacara dumateng Mas Galih Nggih, lan kula Resa Tartamtu kemawon kathah lepat Lepat. saka nggih kathah lepatipun klenta-klentunipun kula ngatur, kula nyuwun dipun apunten. Nggih, Amargi sampun menika dipun. dadakan Nggih. nyuwun pangapunten ingkang nggih nyuwun pangapunten nggih. Nggih. Nanggap kula. Ampun kesupen dipun pirsani wonten Bersani. live Dalang Sino Channel. Tetap support kita ya.
hijrah ingkang puspita arum kasiliring samirana Srumawayut Sang Yaksendra Kurarupa mangesas kadi angin pangsempal kaprapal solo kaplesat satulumayo mangungsi kakyat kakuto kang jaga-jaga bumi Didi Wangkala Ludra Mas Patih Raja Dewaku adikku cah bagus adikku Braja Denta lan Braja Musti padha rareja sak tekamu yayi adikku wong gagah-gagah Nono inggih Hawa Prabu inggih tansah raharja pisuwanipun Nyai sungkem pangabekti kula katur Kakang Prabu iya tak tampa ora lewat pangestuku wae kagitampanana
prayoga nonggon mulungguh. Adikku Brojo Musti. Prayoga nonggon mulungguh. Adikku wong bagus Brojo Musti. Wah, adalah. Rono inggih Kang Mas Harimbo. Kepareng kula ngaturaken sungkem pabekti kunjuk Kakang. Adalah. Yo tak tompo. Ora liwat pangestuku enggal tumuli Tampanono. Adi-adiku. Apa kowe ora ana sithik rasa ganjel? Apa kowe ora ana rasa ganjel sakjroning batinmu di Brojo Dento lan Brojo Musti? Wonten menapa Prabu? Lah dalah, Yayi. Wis tak penggalih. Telung candra suwene. Aku ora weruh praptane Mbak Yumu Arimbi lan ora mangerteni ana ngendi dununge Arimbi. Di apa kowe kabeh wis padha sumerep bab lan pracekane Mbak Yumu Arimbi ana ing ngendi di Brojo Musti? Nono inggih Oko Prabu. Sejatosipun kula menika nono inggih ngangen-angen dhateng ugianipun Mbak Yu Arimbi. Raos kapang sanget dhateng Mbak Yu Arimbi. Kuatos yen ing samangkih Mbak Yu Arimbi tansah nandhang sambikala temah dadosaken sungkawaning para kadang lan para kawula ing pringgondani Oko Prabu. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngraketa nawang sesungka. Nalendra mbek marwa sing sangka Katriku mulung mangrempahing wadya kurada kura ora reka kiri-kiri Tandya kala mangono nembe lawan sabdo Sang Brojo Dento Brojo Musti miwah Ratu Arimbo kadadak praptaning Sang Arimbi nedya nyaket miyak kang samya gantung sipuke kanca biak-biak ana daya ayo jaluk dalan to. Ayo, nunggu wong ayo. Oh, lekas.
kembang popong tratebang ora rayungan longma langgung tumiyong rumambate nyelian maweh raras semu Latal harimi Pituk lawan lagyo tak kandhakake ora ana udan ora ana angin lagi dirasani wae wis krasa lan wis marak sowan ana ing ngarsaning ingsun cara jaman iso diarani panjang umur sehat selalu. Harimbi kaki maturo ana apa lakok sajake ngepenake demen tanpa ngetok ana ing kedaton pringgondani ana apa mbi apa pun kakang duwe dosa marang adikku sing tak tresnani Arimbi wong ayu Tobat Kakang Arimbo ora tegas Arimbi ku lali utawa endos saka praja Pringgondani nanging pancen sajroning nggonku lunga saka praja merga ana gegayuhan kang kudu tak jangka lho la banjur ana apa mbi matura marang pun kakang bakal sabiyantu marang kowe mbi apa wae bakal tak lakoni kanggo kowe Arimbi adikku matura marang pun kakang wong ayu Tobat Kakang Arimbo apa iki tenanan Kakang lho yen kaya mangkono aku njaluk tulung lho iki le malik ke kakean siji iya mesti bakal tak sembadani Arimbi mara kage matura marang pun kakang wong ayu Tobat iki naskahe tekan ngendi sajake le ngeprint kurang siji tenan iki ayo wis ayo matura karo pun kakang apa kang dadi penjalukmu mesti bakal pun kakang sembadani Tobat Kakang Arimbo piye ora sada-wada aku kepengin rabi karo Raden Bratasena Kakang Arimbi apa wis picak matamu ing atase Raden Bratasena witrah turuning mungsuh lah kok teko kowe malah gandrung karo Raden Bratasena sing wis cetha
kuwi trah turuning mungsuh, kuwi putrane Prabu Pandhu. Arimbi, ora sudi aku nyembadani marang apa sing mbok pengeni kuwi, Arimbi. Tobat Kakang Arimbo. Jare kowe arep nyembadan apa sing dadi sediaku? Apa wae bakal tok lakoni? Nanging endi Kakang endi ucapmu mau? Kang Mbok, mboten ateges ora nglancangi sediamu nanging coba petungan maneh gunakno rasa bela negaramu marang praja Pringgondani ing atase kuwi traing musuh lah kok kowe malah pengen dhaup karo traing musuh ateges kuwi kowe ngilat marang idumu dhewe Kang Mbok petungan maneh Kang Mbok Arimbi Kang Mbok Praja mesti kowe menengo yen ora ana sing bela marang sediaku mbok wis tak lakonane dhewe ora padha cawe-cawe rasa melu cawe-cawe Arimbi tak minggat saka negara Pringgondani. Katyatrisang kapirangu piangku kempet dosarat naning bawana Nuwun sewu Kakang Prabu kepareng watur badhe kados pundi malih Kang Mbok Arimbi menika Data putra ingkang saged sanget ditresnani dening Rama Prabu Trembaka. Mila amrih becihipun kula lan panjenengan kedahipun bantu marang gegayanipun Kang Mbok Arimbi. Ora salah ya Brajadenta. Sejatine-pun Kakang mung bakal nodhi sepira gedhene katresnaning Arimbi marang Raden Bratasena. Yen ya pancen kaya mangkono, budhal para wadya bala Pringgondani tututna lakune Arimbi mbakyumu, adi-adiku. Lho inggih ngestaken dawuh Kakang. ngestaken dawuh Kakang. Enjing bidal gumura saking jroning raja kong ingkang balakuswa grebusananira Loro surya metalira sanging cala niti arsa madangi jagat tungop-mungopaning sak puncaking wukir parabak bang sumirat kena soroting surya kena soroting surya mega lan gunung kapiyarsa swaranipun lerombake
maju. Yo.
Pandhita kan kinarya wangsit mentaklon tata trapsiranira ngacomaken astanyo kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Pranta yen ngandika magawe pranta ing Niwang Agung mugi Gusti angayamana marang Kadang Pandhawa Dimas kadangipun Kakang Yayi Bratasena kepiye pawartaning siadi sakwise sowan ana ing negara Ngastina apa para Pandhawa bisa antuk kamukten ana ing praja Ngastina Dimas kadangipun Kakang Wah barep kakangku anggonku nyuwun baline negara Ngastina ana tanganing para Pandhawa gagal wigar tarantuk karya nanging aku antuk dawuh saka Destarastra bapakku Pandhawa bakal antuk kamukten yen wis bisa mbabat Talaswana Warta mula aku njaluk pamit bakal miwiti anggonku babat Talaswana Marta barep kakangku Kakang Mas menawi dipun keparingaken kula badhe nderek Kakang Mas nanging menawi mboten dipun keparingaken kula tetep badhe nderek babat Talaswana Marta menika Kakang Mas Rasah melu-melu. Wah, iki pangaryane Bratasena. Kowe ora sah melu-melu. Cukup Bratasena sing bakal mbabat Talaswana Marta. Dimas Bratasena. Apa Dimas ora mangerteni yen Talaswana Marta kuwi
alas kang gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati. Mengko yen si Adi budal tumuju ana ing Wonomarta, malah bakal gawe cintrakaning si Adi, Yayi. Wah, rasa kuatir. Wis tak antepi tekadku golek kamukten kanggo para Pandhawa. Wah wis, aku jaluk pamit pangestune barep kakangku wae sing tak jaluk. Kakang Mas, kepareng kula badhe nderek bidalipun Kang Mas Bratasena. Saperlu bantu anggenipun babat Wonomarta Kakang Mas. Kula ugi badhe nderek Kakang Mas. Aduh. Yen pancen kaya mangkono, ayo padha nututi marang lakune kadangmu Panegak Dimas Permadi lan kembar. Nggih, monggo kula dherekaken Kakang Mas. Kula dherekaken Kakang Mas. Soyonggongoro Sutebya sawara umbul-umbul katanira ngadeg nyegrek kaya tugu Sinukarta tawaning Sang Raden Bratasena nampi dawing Sang Prabu Adipati Dastarasta kinen babati Wonomarta kinarya kamuktenipun para Pandhawa ya cancut taliwanda dasar satriya pengawak waja sigra jwangkah cancut taliwanda cancut taraning cecincing taliwanda cecawetan griya ngencengke sabuk bandane Sang Bratasena suku tengen den balangaken jeblos sak sumur-sumur jerone.
madhep jegrek kaya tugu Sinukarta. Wananing panegak Pandhawa Sang Raden Bratasena nampi dawuh nata ngastina Prabu Dasarasda kinen babat Talaswana Marta kinarya muktining para Pandhawa. Dasar sadya pengak aja kaya cancut taliwondo. Den babati Alaswana Marta reksa ageng den rubahaken. Sela ageng den glundhungaken. Satemah rusak wana Marta. Sukses. Sukses.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.